santri kabeh, iki arep tanggal 31 Januari. Lak do ngerti kabeh to, nek tanggal 31 Januari iku hari didirikane organisasi Nahdlatul Ulama. Biyen Mbah Kiai Hasyim Asy'ari wis tau ngendika, sapa sik gelem ngurusi NU bakal tak anggap dadi santriku. Sapa wae sik dadi santriku tak dongake husnul khotimah tekan anak cucuke. Lah iku mau sik dingendikake Mbah Hasyim Asy'ari. Nah, para santri kabeh monggo-monggo kita kabeh ki iso ngrumat NU, iso nguri-nguri kabudayaane NU, kaya tahlilan, kaya ziarah kubur karo liyan-liyane lah. Iki berarti pendak sore dhewe jarah to iki. Ya kancane dijak muga-muga ya nguri-uri budaya NU. Oh lah nggih, Pak nggih. Jam pinten? Pak do maghrib. Oh nggih. Lah ngapunten sanggit Pak nggih. Kula nganu nembe mboten sehat niki awake. Mengke tak ken gendosi lari kula mawon nggih. Oh nggih. Ngapunten sanget nggih, Pak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Le aku mau oleh telepon saka Pak RT. Aku dijaluki tulung kon ngurusi nganu tahlilan nggon Pak RT. Awakku dhewe kek ra sehat. Kowe iso ngenteni Pak RT? Kapan ya, Pak? Engko bar maghrib. Oh, nggih, insyaallah jam 10. Iya. Nggih. Tulung ae, Le. Nggih. Barang ke piye iki? Wis ngasaran rung le. Ampun, Pak. Kuwi kok watuk-watuk iki ngopo? Mboten kok, mboten napa-napa, Pak. Mboten watuk. Engko daran ngumbengi le bar pingin tah ndelok apa? Mboten, mboten watuk. Lah kok nang daran rapi bali. Jeneng jaroh le, kanca-kanca. Loro kok nyar jaroh. Boten loro kok, kiat-kiat. Ya nah, sampeyan hati-hati lah. Nggih. Ngambil set bani, Pak. Nggih, nyoh ra kok pula. Nggih. Pamit nggih, Pak. Nggih. Siap ya, Le. Nggih. Tak usah ya tenan, bari siap. Tak untuk negeri ini berjuang. Siapa setelah ya? Sekat mau. Kiprah NU, kiai dan santri. Ilaha tati Nabi Mustafa Sayyidina Umar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walahu tati abai wa umati madur yati nal ambi wal masalim. Al-Fatihah. Ikhlasin aku yo, aku njaluk Fatihah kanggo anakku muga-muga ning kono tenang yo. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Berkobar panggilan jihadmu, membakar semangat semua warga NU lawan musuh.